Sembata geng hatetek mondorangkung aku rehpan dadya pantes malatkung topil mboke sawiyah penekan turut gedhek anakku bocah ayu anakku bocah sing setinik-tinik nduk sulani ngger ana apa yung aku wis ora bentoyong banget, aku wis ora susah banget marga saiki kowe wis gelem omah-omah. Kowe saiki wis gelem ngladeni kakung tur bojomu nom. Iya yang iya. Ya mung tak jaluk sing kere iki yang terakhir kali ya ngger. Marga saruning saru yen putri kuwi ngerti wadining kakung kliwat seka siji. Kajaba yen sing kakung kuwi seda apa pisan. Iya yang iya. Marga apa aku wis rampung olehku bentoyong sabab aku iki ngrumangsani duwe anak wedok sing wis perawan. Duwe anak wedok sing wis perawan iki kena tak ibaratake kaya nandur gedang sing wis suluh. Gedang ki nek wis suluh kudu ndang dibrongsong, kudu ditunggu. Awit nek nganti ora dibrongsong utawa ora ditunggu ndak selak kecocok-codot. Iya yang iya. Marga kowe kudu eling codot saiki iki celuthak-celuthak. Iya yang aku nyuwun pangestu muga-muga aku bisa lestari momong karo mantumu sing keri iki. Kok kowe biyen pegatan karo bojomu iki sebabe apa? Mara saiki penggalian yang coba sing ora kudu pisah wae kepiye ngatasé wong lanang sing golek kaya ki aku. Iya. Sing nyambut gawe kuwi aku, mulih saka nyambut gawe monggo aku ki anggere melek mesti sewengi utuh. Apese sak jam 3 ki yen nuyon-nuyon. Mulih saka nyambut gawe aku ora iso ngaso. Awan aku kudu netepi kewajibanku nggonku dadi bojo. Ya wis sak mestine witekno wong kowe bengi lunga kok. Nek nggon kuwi ngono ora apa-apa yung ya mung sing cengkiling nyang aku kuwi yung. Titik nesu. Nek ling ladene ora pati cocok manggan mara tangan ing ngatasé aku isih enom umurku ya urung akeh kok nganti butak sabab kerep ditaboki karo mantumu biyen
Tinimbang aku urip disiksa wong lanang luwung aku pisah wae yung. Sing tuwa isih nuruti karo hawa bareng anak. Kowe kudu iso nglimbang-limbang lan kudu bisa nyaring-nyaring ditata. Pisah ki akibate piye nek ora ki akibate apa? Kowe pisah lega atimu bareng anakmu. Nek nyali ngono ki kelara-lara atiku. Njur sing dadi anak ki bingung. Arep melu bapak, nek bapak engko rabi entuk mbok kuwalon. Melu mbok, nek mboke rabi entuk bapak kuwalon. Mula ya nduk. Wong rabi ki aja nuruti hawa ning kudu ditintingi sing tenan. Marga wong omah-omah ki ibarate kaya nglepasake jemparing luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Yen angel-angel kelangkung. Mula ya katresnan ki mawa pangorbanan ki pancen bener. Gandeng wis tak tresnani kudu gelem korban wujud apa wae. Mula kowe iki dadi anak ya kerepa sowan wong tuwa ki arepa karya pelok tetep isih diamuti. Ora sembur ya tutur, ora tutur ya wuwur, mung sangka kurang olehmu sewanyang wong tuwa nganti ora ana piwulang kang sira tampa karo bojomu sing biyen. Rahayune kok ana sing terus nulungi kowe, Nduk. Iya. Ya mong kowe kudu ngerti nek umure ki akeh kowe tinimbang bojomu. Mula kudu sing pinter olehmu nglakoni ya, Ngger. Kudu pinter olehmu momong. Mantuku sing keri iki ututane kok sajake kebeneran. Bocahe ya meneng tur ya pinter. Iya. Karo anakmu ya tresna, aku ya seneng. Mula wong wadon kudu iso ngenggoni ayu, ayom lan ayem. Ya, ni lani. Iya, iya. Ayu ki ora kok mung ayu nggon wujud ki ora nek ayu ning rupa ki kuciwa sawetara didandani iso ayu, salon-salon akeh. Kan batine lan atine iki kudu sing ayu tenan. Kudu ngerti iki barang sing elek, iki barang sing apik, iki dosa, iki ora, kudu iso milah-milahake. Mula ya nduk, bola-bali aku meling karo kowe, wong urip iki kudu cekelan agama iki penting. Marga nek ngerti marang isi piwulanging agama iki bisa tumindak kanthi becik, bisa nyingkiri marang bab-bab sing ala. Mula tak jaluk ya nduk tekuna ing pangibadahmu, ngandhelna ing reh agamamu, percaya marang Gusti lan utusane lan kitab-kitabe lan malaikat-malaikate. Yen kowe wis bekti marang Gusti mengko bakal tinuntun uripmu dening Pangeran. Ning nek tanpa nganggo gondelan agama apa kapercayan, oh tenan yer mung arep nuruti hawa. Mongko nek nuruti hawa iki kok tak ibaratake kaya wong ngetutke angin. Angin ngalor melu ngalor, angin ngidul melu ngidul. Angene rekaman ya entuk-entukan lho kuwi ya. Ya sangka angin bengi kuwi lho, Ngger. Iya, iya. Tenan aku wis kapok kok ya wis pisan iki wae. Dasare mantumu sing kere iki karo aku tresna banget. Tenan aja mung nek ijik anyaran we sayang-sayang aja. Ya kudu tekan kaken-kaken ninen-ninen tetep dadi jodohmu wiwit ngarca padha tekan delahan ya, Wuk. Bisa nek mati yang swarga ya bisa bareng, nyemplung neraka ya bareng. Ya nek bisa aja nyang neraka. Mung kali nonton tumindak ya ana donya. Tumindak ana donya apik lawang swarga dibuka.
Ning nek kuwi wong wadon tok dol murah neraka dibuka amba tak kandhani. Lho iki welingku nyang kowe tenang ya, Ngger. Kuwi wujude ngayu. Wondene ayam kowe kudu bisa dadi pengayomaning kulawarga nadyan to jejering kepala rumah tangga ki wong lanang ning wong wadon ya duwe kewajiban melu ngayomake kahanan. Luwih-luwih nek wis duwe anak kudu iso ngayomi nyang anak. Pendidikaning anak ki aja mung dipasrahke bapa lan ibu guru. Marga ngelingana bapa ibu guru ki dudu baby sister ya, Ngger. Pendidikaning anak ora bakal luput saka triwiyata, triteluwiyata ki panulangan. Panulangan telung golongan kang bisa nemtokake marang pendidikaning anak. Siji panulangan ning kiwa tengening omah utawa lingkungan. Kaping pindho panulangan resmi ana ing pasinaon-pasinaon kanthi formal. Kang wekasan pasinaon saka jero kulawarga dhewe mulaya nduk. Bisa mulang anak kanthi becik ki nek ora kokean anake. Contone kaya aku, anakku mung siji, kowe mula gampang olehku mulang. Cukup loro kuwi akeh-akehe ya, Ngger. Iya, Yang iya. Wong dene ayem kuwi kudu mbudidaya ayeming kulawarga. Wong lanang kuwi kondur sewanci-wanci ya aja diulati peteng. Aja dipapake hawa sing ora kepenak, ana rembug dirembug, ana rasa disurasa. Aja mung pijer grejegan, aja mung pijer tukar padu. Engko ndak ngomah ki awane prungsang. Iya. Aku iso ngandani iki ya kala mangsa ora iso nglakoni ning. Yen aku bisa tutur ki sak ora-orane ana pahala dhewe nyang aku kok, Ngger. Iya, Yang iya. Ora liwat muga-muga aku bisa nindakake dawing biyung. Tenan. Wong lanang ki Allah katon mulya kudu sing bekti, sing sungkem nyang piyayi kakung. Aja ngendelke dumeh kowe iso golek rejeki dhewe, iso golek kaya dhewe nyang wong lanang mamah. Kuwi ora kena. Mamah ya kena ning kala-kala aja. Tegese iki mamah swara kuwi lho, Ngger. Iya, iya. Aku mung ngene kok muji kok kaget gitu masane. Nduk. Apa, Yang? Mumpung isih sore, Ngger, ayo padha rengeng-rengeng nderekake kagem dahar sinuwun. Piyayi luhur kuwi yen dahar kuwi lawuhe ya mung gegendhingan. Iya. Mara coba nduk, mumpung isih yahene nyuwuna berkah karo Mbak Yumu sing saka Selembaran. Mbak Yu Wara Sudarmi. Kuwi lengganan lawas, Ngger. Iya. Biyen ki ya kerep kumpul awake dhewe. Ning saiki wis dadi karyawan RRI Stasiun Surakarta mulya ketalenan dinding dinas mau ya oleh nyambi njaba wis arang-arang. Iya. Mumpung kepareng berkah ayo nduk dijinemke dhisik, Ngger. Uler kambange ya ana kok. Ya uler kambange ya mat-mate kok, Ngger. Uler kambang ki metu esuk ya penak, metu awan ya penak. Metu sore ya penak. Saya nek bengi uler kambang ki jan nyamleng kok, Ngger. Coba ya dimidhangetke ya.
Kuku sing tupa kumelun ngendingken tiasa ngapake kawengku sagung jajahan ing nanging sanget angikipi sangreksikane putra kang hanjok saking wiyadi lah ing kono to wau tan kinocap sang katong kang mapan madyaning sasana Handrawina neng wau kawuwusa ing mangke datan kaya ingkang malela wonten ing jaba satriya Banjar Junut ketingal sampun samapta ing gati Kaliyah lumampah lenggah hangaglah gedang kerang sila tumpang hal nenggih menika ta warnane panenggak Korawa ingkang anyatriya wonten Banjar Junut kekasih Raden Dursasana awasta Raden Dursasana Durgara Sasana nggon nggone wong goroh candrané Raden Dursasana raine lonjong watake nakal galap menang brengkile dasar sugih reka pipine miring watake miyar-miyur tekate godhek wok darbe watak adrengan wulu jenggot dawa turarang watake kuranging budi cepeting nalar wulu jawes nglumpuk darbe watak tansah peteng pikire judegan atine gulu dawa tur jejeg watake lalen seneng sembranan geleman angkuh nanging jirih pundak kandel watake dosa bangkekan dawa darbe watak ora antepan rada karem olah asmara kaya sing nyritakake
Tangan benggol tur dawa Darbi Watak takat kuat ngangkat tindak ala kelawan becik pupu gedhe. Yen dhewe karep ora sembodo. Pawakan gedhe rada gumaib yen mangan sinambi omongan mripate jelalatan akeh kecere tur kecape seru. Darbi Watak atine rongeh. Yen turu ngorok kulina jingkrung tur kerep melorot. Darbi Watak wani ngisin. Yen mengagem ora bisa metut waton bisa tuku katitik pating srembong busanane. Driji 10 kebak barlean. Sak paripolahe sing diembo Raden Werkudara ketitik Radyan Dursasana betah malang kerik amarga ing cangklakan diwenehi yuyu karo engki-engkian. Nalika lenggah kahadet ingkang rai nenggih Bambang Swatama mangkono wijiling pangandika. Swatama wonten dawuh Raden, iki wanci jam pira? Kirang langkung 11:30. Wah, layak. Wis melet panase jebul pancen wis 12 awan. Kawula nok-non. Ora jeneng aneh mahanani sumuk ing pegelaran. Paman Pati dinteni ora miyos, nanging kok sisih kidul kae ana. Wong rame-rame kae wong apa? Kawula nok-non wingi kepareng ngatur wiring Raden. Menika para prajurit sami gladhen olah bandayuda. Sami nyepeng candra satwin gegaman. Sing gladhen bocah ngendi? Lari Banjar Junut kaliyan wadya balanipun Raden Tirtanata. Wangune menang endi? Ketingalipun mimpang wadya balanipun Raden Jayadrata. Wah! Gawe isin. Prajuritku kok mung kalah karo prajurit saka Wonokeling. Lah kae sisih wetan kok ana rame-rame kae wong apa? Menika tiyang balapan lumajar. Bocah ngendi? Lari saking Tirta Tinalang kaliyan lari saking Banjar Junut. Menang endi? Ketingalipun mimpang lari saking Tirta Tinalang. Wah, trembelane. Wadya balaku mlayu kok kalah karo bocah Tirta Tinalang. Andek pun kok pijer njaluk kaos wae. Rumangsa nganggo kaos cap rokok terus petentang-petenteng. Sisi lor kae kok ana wong papat padha ngadep meja. Bocah ngendi yae? Menika lari Banjar Junut kaliyan wadya balanipun Raden Durmagati. Lagi ngopo? Jembrek. Menang endi? Ketingalipun mimpang lari saking Banjar Junut. Wah, trondolo. Gawe wirang. Pangerane nglarang tukang main malah anak buahe main. Layak mulih ora tau nggawa kaya. Mentala karo kancane dhewe. Dawono ya? Iyi. Iki tak apura sepisane iki. Nanging wanti-wanti welingku nek ijik gelem melu aku anggere ijik nyandak kertu ditenono. Inggih mangke badhe kula dawuhaken. Tenan ya ngeglo ya ndelika kowe kudu matur aku. Nggih. Marga wadine mung bakal keset oleh nyambut gawe. Kawula nok-non. Tinimbang dinggo main prayogane dinggo nyandangi anak bojo. Dinggo mikir kulawarga diceleng-celengi ya. Kawula nok-non. Karo dawuhna abdi dalem kerawitan Banjar Junut sing rada resikan. Nun inggih, yen nyambut gawe sing tewajuh marga kuwi sandang pangane. Nun inggih. Aja nganti kendho ana ing tengah dalan. Kudu sing sregep karo elingno nek necek.
Nek cek tegesan ki aja ning nggon rancaan. Nun inggih. Nek idu bareng aja buka wilan terus sak karepe dhewe. Iki marake cerobo. Nun iki. Tenan. Abdiku kudu sing resikan ya. Nun iki. Katon nyandang resik ki sresep disawang. Allah non. Yen gelem resikan mengko bakal nampa ganjaran saka aku. Binjing menapa? Ya engko nek wis rada payu kok terus. Kawula non inggih Gusti badhe kula estokaken. Wah! Paman Pati wis katon miyos ayo dicedhaki Swatama. Monggo kula dherekaken Gusti. Oh